setya tuhu. Pamintaku nimas situasi atut runtut tansah araruntungan ing sarina sawengene datan kinggang sarambut lamun ato caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih pindha mimi lan mintuna ayo nimas bareng ana tepi wajib sida asih brayan semoga nggih. Sarpuku ripien nganti saiki bebasane beteng kepapat apa sumunan andika ngayomanku lahir batin wis nyata mung sajake andika melampaui